Betah. Ya. Eh sing ngindeni diajeng. Katur jumaten para tamu sinedhan kakung miwah putri. Temanten kekalih mijil saking sasana busana lumampah repepoh. Om. Halo, Mbak. Iki lak kelas 3 SMKI. Nggih. Materi kerawitan tekan ngendi, Dok? Proses tugas ujian. Akhir. Heeh. Iku arep maju apa? Kula sinden. Sinden. Ora nabuh. Mboten. Sing kira-kira kowe nabuh sing paling mok senengi nabuh. Ketok. Loh. Iso ketok ini. Ini kan sing kudu dikuasai dengan mendetail ning SMKI ya ning isi kuwi RKG. Nggih. Nah, rebab, kendang karo gong. Loh. Ngawur ta. Wajah ngawur to gong lek ngomong kuwi. Nah, rebab, kendang karo apa? Gender, Pak. Gender. Lah di antara tiga itu mana yang paling kamu kuasai? Jenenge mboten enten. Loh. Tapi nek upami ngendang anu nggih saged lho. Apa? Langgam tapi. Oh. Langgam mawon. Masa sak gonjang-ganjing ngono ora apa? Lah, napa niku kula kan angkatan corona, Pak. Ora tau mlebu. Nggih, sakniki mboten anu, mboten mlebet. Ora mlebu. Nggih. Dadi lek mulang praktek yo nganggo daring. Nggih, Pak. Oh, ngono. Dadi mboten masuk. Mboten masuk. Nggih. Rugi no. Gong. Ora pancal ndas lho gong iku. Omongan karo cah rong mudeng apa-apa rek. Ora. Ngendang langgam lho ya iso? Nggih, saged-sagetan, Pak. Oh, saged-sagetan. Bisa dicoba? Saged. Saged? Ya. Langgam apa? Langgam nopo sak-sake mawon. Oh, sak-sake. Nah. Ya, nengok kendang. Nah, sing ngadeg anu, Chandra Mulya. Ayo. Ayo, Chandra. Men, iki wis diaturke. Ya, musinden multi talenta kabeh kok. Oh iya, heeh. Umi ngendang, Eko yo Eka yo iso ngendang. Wah, ngono. Heeh. Burine iso apa-apa iso burine. Oh iya, heeh. Sapa? Eka. Ya, kon rebak. Ya. Anu, diajeng petingamu apa nggon gamelan, Jeng? Nyaran. Kula pun supe, Pak. Lho, piye ta ki pelajaran di sekolah di leboni nganti 3 tahun lho. Iso lali lho. Awam nek wis isi to? Nggih. Wis lulus? Nggih iki TA. Lah iya. Mosok wis dileboni meh 7 tahun lho. Mosok ra enak sing mancep siji ngono apa ngono? Lah mboten mendalami. Lho, pancen kowe ora mendalami, didalami. Gong-gong lak biacak ndasmu lho, Gong. Ora. Masa sak putut gelut ini rakelingan? Ampun no pak. Oh ampun. Ampun. Gak dijajal ya? Gak, langsung mawon mboten sah dijajal. Langsung. Napa tadi? Juda. Juda. Ayo, si ngerbab Eka uga deket, ayo rebabnya, ayo. Langgam apa nduk, anu jajeng? Nggih, niki kadung tresno. Kadung tresno, ya. Ya, sip. Ayo, Kak, anu rebabe kan Kak kuwi. Ben tampil kabel lek sinden dujo laras iki iso multi plasenta. Iya. Iso kabel. Talenta plasenta. Iya. Burine ngenong, Bu.
Ayo Wiwi nabuh apa? Gen tampil apa Wiwi? Nabuh sing bedhug lho. Weh. Eh kudu tampil kabeh kudu Wiwi. Sampe lak kuliah nang isi to nggih, Ben? Kalau rong semester kae entuk apa sampean, eh? Lah entuk anak. Lah iya. Cacahi do ora dieling-eling kok. Kelbu yo diajeng barang iki ora dieling-eling. Nek dikake pelajaran karo Pak Guru ki karo Pak Dosen ki dieling-eling. Mosok yo. Kuwi tilem kok Pak nek pelajaran. Waduh, tilem. Ora apa-apa Gong tilem. Jenenge bengi tanggapan kok, Gong. Ah, ya bengi tanggapan nek anu ning sekolahan tilem ya ora apa-apa. Heeh. Diwulang Pak Dosen tilem. Heeh, sing penting ora ditilemi Pak Dosen. Yo. Kagong ya. Kadung Tresno, dicoba sik kendange nduk, Om. Nah, Munira. Ngiwa apa nengen Umi? Nengen ya? Wah, tak e sik. Nah. Ndut isoran, ndut koyo e kamu. Ndut. Oh, aja kanggo lambe nganggo tangan. Nek kurang peret, anu drijimu idonono. Kene iso peret ngono ya. Ndut. Kaya Pak Dosen Dodol iso ngendang lah iso suarane gutung-gutung. Ya. Ya. Ayo. Tunduk tang tok, tunduk tang tok, gutung ngono. Pak Dodol kuwi pancen tangane wis wah. Sekulino kok ya kuwi kok. Sekulino gutung-gutung. Ya. Eh Kak disenggreng rebabe. Ngek. Ya iso muni. Ya. Jajak sak buka apa Kak? Sak buka apa? Nah, sak buka apa ngene nang titik eh. Nah, sak wilujeng mosok ora hafal doan. Anu hafal to Umi? Ayo Om, ditampani Om. Sak wilujeng titik ora perlu kabeh. Titik wis marem kok. Ya, coba. Moji resi ya. Isono lho Umi iki iso lho sik Om, sik Om. Isono awakmu. Lek anu apa jenenge? Sampean tau diajari ngendang to karo Pak Guru? Angger ngene iki tung. Lek ngene iki de. Nggih. Iya to Pak Dosen? Tung. De. Lek ngene iki glur. Pak. Pak. Niku benten nek karo anu lho. Para sepuhe Mbak Wiwi. Oh piye? Nek ini dung. Heeh. Nek niki blem. Kuwi ciblon ngawur e. Pak Perdi. Angger salah ngono munine apa? Piye? Bongol. Iya. Heeh. Ya Om, anu nyawang Pak Dodo. Sik, iki mung dibaleni dilepone iki mau. Goncang kancing. Ya, Om sawang to. Tung, ya ta. Be. Tung, mber. Ayo, dibaleni ayo Kak. A e e a o a e a a u dah. Ya. Ya. Sing ngideni diajak. Ya. Katur jumateng para tamu sinedhan kakung miwah putri. Temanten kekalih mijil saking sasana busana lumampah repepoh. Tumuju wonten ing sasana dendiraken putri sakembaran kang mijil saking gunung Kemukus.
Kanca-kanca di Jelaras, oplos tepuk tangan buat sinden-sinden multitalenta. Duh, aku kok iso nganti iso mbrebes mili, umi iso ngendang tungdah. Luar biasa tenan bocah-bocah iki. Ya. Yo kadung tresnane nduk anu diajeng. Wah, iki sugeng dalu enjing Mak Kangko. Nggih, kula saking fan berat e kau getuget UFC. Ya, nggih. Duet kali Mbak Umi, nggih. Niki kula duetke ora mung karo Umi tok. Karo Diajeng barang. Nggih, kula saking Kisno Manis Renggo Klaten, Mas Kangko. Wah. Mas Kisno lho, Dok. Apal ora iki? Oh, ya temani Pak Dosen. Ya, kadung tresno sing nembang Diajeng. Sing rebab Eka, sing ngendang Umi Habibah. Iki pancen ya. Heeh. Ya. Ya. Maka dulu, diaturke, Dok. Entah, tak tung, dong.
Mugi Pak Kangkot tansah binarengan Mbak Suara sehat. Nggih, dipun waos pun lega. Assalamualaikum sing dalu Pak Kangkot request kagem adik Kuncup Melati BK16 Putri Sari Cempoko. Nggih, ya tuwun ugi saking Kuncup Melati nggih Oku Timur tasih monitor salam kagem daya kanca-kanca live streaming teng pundi kemawon salam gurem guyub rukun adem ayem matur sembah nuwun nggih Kuncup Melati. Yuk lanjut, Nduk. Pat mayumu lho jenenge apa Om? Lek mandek niki jenenge apa Om? Pos. Pos. Mandek sik, udut-udut sik, ngombe-ngombe banyu putih, ya ta? Dilanjutke meneh. Ayo, Nduk, jeng. Pacane lancar ya. Jo nunggu sik kabeh do ngadeg cah telu. Eka, Umi karo Diajeng. Disingkat EUT. Ya, iki kon nembang bareng sisan. Nggih, gong. Jebule Eka gelem ngrebab yo apik. Lah iya. Kuwi di tak anu apa jenenge? Bocah sing tangane iki pancen ya luar biasa. Kuwi ditiru Mbak Yumu kuwi jeng karo Umi. Nggih. Dadi pelajaran saka sekolahan iki jangan dilupakan, pasti besok ada faedah dan gunanya. Kuwi pasti. Ngene iki kan Eka ya iso ngleleng. Nah. Ngene iki mbok pisan-pisane aku dilem ngono nyambat aja. Lah ya tak elemno lho. Iya. Heeh, kuwi pancen apik tenan. Heeh. Ya bentukmu sing ra apik. Pasti aku dijatuhkan kembali. Ini orang mergo rebape Pak Mahmud sing ora muni tani. Lah iya, iso ngene-ngene kok iso tanganmu iso tekan to kan. Pak Mahmud lho. Itu tangan panjang kok. Ya ora to. Lah aku e ora iso lho ngrebab. Mboten anu to, mboten anu. Ora iso, aku cah pedalangan kok, Nduk. Oh nggih. Bentar barang aku ora iso, mergo cah pedalangan. Ya, Umi, terus Eka, terus Diajeng, yo. Ki neng pamundut sing gayeng lewung. Oh, iki pamundute. Wonten pamundut kathah ingkang dereng saged kula antaraken nyuwun pangapunten ingkang agung wancinipun winates. Ya. Ya, ngaturke monggo, dipun garap sak gayeng-gayengipun.
Wes to lewong mau wes. Mau lali janjine no. Masa wes? Oh iya. Yo diganti liyane. Liyane gelo yo kena. Wes konsultasi wong telu ayo. Gelo ya apa? Gelo. Gelo. Apa anune? Apa? Sing apa kuwi? Cewek cewek gaul. Cewek gaul yo wes no. Wis senenganku lagu cewek gaul aku suh meneng aku. Wes. Sing mak senenge ngendi? Wong no digarap langgam genti. Lah. Ora ben nah. Ya wis. Gubuk to. Gubuk asmara ya kena. Urung metu gubuke. Urung metu yenan. Gelo, gelo nyapa gelo. Kowe kok rek ukur-ukur. Wis to. Ono. Ayo. Yo, sak munine sing nabuh. Mesti apa ngarep gawe medle ben manut karo sing nabuh. Nah. Yo. Atur ke, para Sutresna Budaya ingkang tasih pareng wungon wonten mriki wonten dalipun Pak Lurah Wonorejo, Pak Yon Mariono saha ingkang wonten live streaming sugeng midhangetaken. Trio Eup, ya, Eka, Umi kelawan Diajeng. Ya. Ya, coba kaya apa diaturke ndangdut langsung, Cok. Dados. Pas ompak sindek apa jenenge Diajeng karo Umi nerokne joget EK ngerajang kubis yo manut lo trio apa mau trio tambah Pak Kangko ya to ngapa kan teu jenengan anu apa tumut mboten ora melu ora melu aku joget wagu gak maksudnya trione niki lho meno jenengan mengke badhe anu tumut tok melu joget koyo awakmu ora melu melu gabung tak lho ya melu ora apa-apa dadi eut nek tambah Pak Kang Koka to heeh dadi tuwek kok iso kuwek te sapa jenenge eut iki sapa wae ta kok de kok te to de iya to oh ya dadi dhuwit malah heeh dhuwit iya dadi dhuwit kok iso dhuwit lha iki nek dikaryake lak dadi dhuwit oh iya dadi dhuwit ta yuk gas. Loh, turu apa itu doan? Koyong ini lala.
kasih.